Nah, selamat kawan, sugeng siang. Iki aku arep nyabrang ning desa Margrita. Saka Marinborok ora adoh, iki Margrita iki desa asale ne Pak Salimin. Numpak perahu, nyabrang kali. Kali apa jenenge kok tak takon, aku ora ngerti. Iki lho wong do nang kene mobil akeh sik parkir. Iki mergane do nyabrang kabeh darane Margrita kabeh. Lho engko tak dudu praune, oke. Ya, oke. Ya. Nah, iki arep nyabrang. Nyabrang kali. Iki garasi-garasi iki disewakke kanggo wong saat nyabrang nang Margrita tapi nginep. Berarti mobilnya ditinggal kene. Terus engko wonge nyabrang kali nang kono kae. Numpak perahu. Iki hutan bako, alas bako. Ini gini, kali ini gede banget. Konek anu tak syuting ke apa ke perahu nih. Oke. Ya. Pemenah. Aku wis tekan pinggir kali, tekan apa? Dok apa anu pelabuhan nggo nyabrang iki oke. Gendera-gendera iki wong India. Gawe pemujaan ning kene agama Hindu metu ning kene wong paling akeh wong India to. Dadi ning ndi mesti jauh gawingan apa naik pemujaan gini gini ya kayak no rombongan meneh ngopi sar melu nyebrang menawa gue bareng naik di perahu nih ya, oke okay. Ya nah ini perahu nih lagi teko madin numpak perahu kayak si ini gini betul laku pak kandule wong kayak potongan nama. Oh potong rambut. Oh berarti dengan ini Carmen mau beli potong? Iya bu. Gitu. Lagi ini jenenge kali nama pak niki? Kamuwene River. Oh ini kali Kamuwene River. Jadi sungai apa kali Kamuwene? Kalau ini ya. Nyabrang kuning kono kayak kayak nguk. Iya nih. Mas Dita kayak kono kayak tak. Coba tak sume kita orang ya. Nah kono kayak. Akal nyabrang nih kono kayak ini. Kayak selalu kayak. Tak sume. Kali ini jembar banget. Lo dikit. Ya. Ini perahu nih. Ini perahu nih akan numpak perahu ini. Nyabrang. Oke. Sambung mana ya? Karena nggak perahu sih. Nggak tak sumpah nih. Ya. Waduh melata video. Sorry, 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 sorry. Oke. Aku numpak perahu. Perahu kayu ini. Ini buruk kaya. Ini Mas Arif. Halo. Asik. Ini dhewe to Pak praune mboten bareng-bareng to. Sak rombongan dhewe iki to. Oh, ketambahan. Nah, iki ana tambahan passenger anyar. Hilang rambut lagi menstruasi ya. Oke. Wis tekan Margrita. Lho ati engko nyabrang. Di desa Margrita, desa asale ngene Pak Salimin. Margrita ana artine apa? Jeneng wong kuwi. Jane Johan and Margarita loro.
Johan jeneng wong. Iya, jeneng lanang. Margarita Wadon. Johan and Margarita. Oh, kae. Okay. Male Johan nama. Johan. Cik Margarita jeneng wong kabeh to, Pak. Kuwi sapa ge, Pak? Iki yo sawi jeneng London. Oh. Adikku kuwi mbiyen. Adik Mas Budi. Iya. Iki lho, iki Margarita iki lho, saya tak sut iki lho. Lah, iki Margarita iki. Takoni, takoni, Pak. Ayo iki Margarita. Iki mau numpak perahu iki. Nah, kayak orang medun kayak baik kayak. Ini Kang Mari, Kang Sabar. Oh, oke, okay. Nyulap neng gini. Halo. Nah, yuk. Pak, foto Kang Kana. Halo. Ya. Dermaga. Kita kan Kampung Margarita. Wis iki warung warung mangan. Acal. Ngene. Margarita. Mari kita bayi. Ya. Family Pak iki sapa? Suminam. Suminam. Suminam, oke. Salimi, Salimi. Ih, warung-warung gini gini. Pak Salimin ketemu koncone lawas. Mergo Pak Salimin asli nek ngene to. Nah. Hai, Mas. Ya. Hai. Ya, ya, Miti. Ya. Tang Budi mengeleng anu, Pak. Leng anu sulap. Oke. Okay. Kini-kini on ATM. Oke. Okay. Hmm, iki Pak Pak Sabar anu. Nah, kene ATM buka ngene iki lho, ora tertutup. Ora metu. Kleru. Kuwi metu kiri e malan. Nah, iki. Iki warung Sandra Edwis, iki kakek jenenge jeneng wong India, wong keling iki. Iki mah lawas, iki mah dari tahun ini. Jalan ini. Ya. Oke. Oke, monggo sambung meneh ya. Salam. Nah, iki aku dolan ning Kampung Margarita. Iki lurah iki, Pak Makmun, jare nyampe lurah Margarita. Iya. Salam Bu kanca-kanca Indonesia, Pak. Ngomong, Pak. Ngomong, Pak. Kanca-kanca Indonesia, sak kabeh wae aku nyuwun ulun salam sak kabeh wae bisa selamat kabeh. Amin. Bisa anu ning golek sandang kelawan pangan ya bisa kansa. Amin ya. Namus mono do yang pun kalau sudah sudah sampai ya turun Pak Amun ya kita telan yang YouTube tuh Pak terus saya nonton akhir Pak Moncok wakil Indonesia tuh saya nonton sampai million-million Pak oke sudah Pak kita kapan ya di Pak Sabar tulanan nganu apa lawe tontonan sulap nih di Somat Dita isi nonton akhir tuh oke halo halo oke halo halo ya kita di sini mau ke sini ini eh halo kita akeh nonton ah eh di mana McFell ya oke Pak Sabar siap ya oke kita sabar gawe film gawe apa tontonan sulap nonton lumayan oke okay, kita sambung nih.